Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in ajma'in. Jamaah yang mulia, tasih lajengaken masalah Maulid. Amargi menawi kula niku yakin haflah Maulid Nabi Muhammad SAW niku salah setunggile wujud saking gerbang syafaat Kanjeng Nabi. Ini keyakinan kula. Dalile yo keyakinan niku. Jenengan percaya monggo ora ya apa-apa. Nek kula yakin wong sing gelem mengeti Maulid Nabi niku wis entuk lawan siji sing bakal ngetok dawa itu teng syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah kok iso nggih. Niki mbarene sing wingi sekedhik. Nah Abu Lahab sing dicap ahlun nar ahli neraka mergo seneng karo lere Kanjeng Nabi sewengi mawon pendak dinone piyambake seneng karo Kanjeng Nabi niku siksane dilangi napa mulih insyaallah kula njaluk sing rake tanggo mbok sak propirone niku ngibadah nglaksanakake dawuh Kanjeng Nabi mestine Allah lagi ngitung niku yo dadi rada pitu. Mestine yo ana napa cara dengerane napa ganjaran ten. Ganjaran niku masuk akal lho. Nun. Ganjaran karo siksa niku tinemu nalar lho. Bingung ya. Mungkin termasuk syafaat Kanjeng Nabi. Syafaat Kanjeng Nabi iki tenemu nalar ora. Oh ya ora tau petok karo Kanjeng Nabi. Ora tau nembung njaluk sak piturute. Lah kok iso Kanjeng Nabi sok ben niku njaluk kawedhe syafaat teng Kanjeng Nabi, teng Allah taala. Kanjeng Nabi nyuwun ge teng Allah taala awake untuk syafaat. Akhirnya kabeh dosa niku iso dadi ilangkan ngoten. Nah, kula ngarani niku tenemu nalar. Napa? Ad-dinu huwal aqal niki ngendikane Imam Ghazali. Ad-dinu huwal aqal. Agama iku nalar. La dina liman la aqlan. Ora ana agama kedhe wong sing ora iso nalar masalah agama iku. Biasane ad-din niku agama iku nggawa waras. Jadi sing ra iso nggunakake akal nggunakake agama iku kepetung liman la aklalah kedhe wong sing ora duwe akal. Sing ra duwe akal wong ngono. Wong edan nggih. Niku sepakat ta, Cuk? Ben. Kula nek umpama nek kula ditakoni, dosa karo ganjaran iki nalar apa? Nalar. Nek awakmu nganggep ora nalar mergo awakmu ra jigo nerangke. Nah, cara dalil agama niku ana dalil nakli, dalil akli. Dalil nakli niku dalil paling mendasar sing jupukane mutlak saking qaul Quran niki dalil qauliyah. Panggon Quran ro panggon hadis sing tanpa ro, tanpa istihad. Niki dalil nakli. Salah bener yo karek pas orane, mau ngoten tok ukurane gampang. Lah nak sing diarani dalil akli niku werni-werni. Siji kitab tafsir Quran niku dalil akli. Nak njibuk ayat Qurane niku nakli. Nek nak njibuk tafsire niki akli, akal. Hadis nak njibuk matan hadis, kalimat hadise niki jenenge napa? Nakli. Nakli niku dalil, dalil induk Quran wa hadis. Ning begitu mawi asbabun nuzul nganggo syarah hadis niki wis
akli. Nika adik kudu ngerti sih. Ben niku nak ade kerungan nang wong muni di dalam Quran jelas seperti ini, yang tidak seperti ini adalah sesat. Adik iso mikir, oh iki wong iki gur dalil nakli tanpa akli. Sing tanpa akli liman na akal lah wong sing ra duwe akal. Lho ngoten lho. Paham kira iki nggih? Niki jenengan ora ngarani kula keras, pancen ngono kuwi kok. Doktrine iki ngoten niku. Dadi nak gur nggunakake dalil Quran kauliyah, hadis kauliyah tok tanpa nggunakake asbabul wurud, asbabun nuzul, terus napa? Makna syarah sak piturute niki ora nggunakake akal. Nak cara hadise Imam Mu'adz bin Jabal, Sayyidina Mu'adz bin Jabal iki kok dasar agamene kurang siji. Jadi Sayyidina Mu'adz niki diutus Kanjeng Nabi teng Yaman niku ditakoni sik, "Kar tak utus dadi hakim nang kono, dadi gubernur nang kono." Neng awak takon sik. Nek umpama nek awakmu kuwi kok ditakoni wong, ora nemokke dalil nang Quran, kar golek nang ndi. Sayyidina Mu'adz jawab, "Nggih, kula mengke namung madosi pengendikan panjenengan sing kula kalingan, utawi tiyang sanes ngertos kula den ngertos, mengko kepatos." Lah nang kok nggon Quran urung neng lak yo nggon hadis kuwi aku urung ngandhake kuwi urung krungu kan golek kamu ra'i kula ajeng mawi nalar kula lho ngono. Dadi nek wong sing ra gelem gunakake nalar sing bolak-balik iki kudu Quran roh hadis tekstual niki dasare kurang siji ora gelem gunakake nalar lho ngoten. Kula wangsul kula ngandhak ganjaran seksa swarga neraka niku kan kabeh mung akibat. Ku akibat saking amal. Lah ngono atus dihubungke karo kitab Hikam Saimaqalah nika wong kira kena ngendelke amal. Lho ngoten. Iki kira-kira jeneng bingung ora. Kon ngibadah kon ngamal sing akeh. Neng ora kemang ndel nggih ngamal. Niku carane memahami kira-kira pripun? Nun. Lha nggih. Kowe iki ibadah, ik malu gawe ngamal sing akeh. Mergo mau fasayar Allah, monggo sak ten bakal mirsani sapa Allah. Ing ngamalmu ngamalira kabeh. Para malaikat lan uga para malaikat mirsani kabeh ngamalmu kuwi, tumindakmu kuwi. Wal mukminun lan uga kabeh wong mukmin kuwi mirsani ngamalmu. Lah niki sing debatane bersing para ulama niku napa rada berbeda pendapat. Niku wal mukminun niku. Nah Allah sing mirsani ya Allah niku orang kenal sedo. Rasul mirsani ya wong kabeh nabi niku ahyaun fi kuburihim. Sugeng nang jero kubure. Berarti sing iso mirsani umat. Nek nak wal mukmin niku sing wis urip apa sing isih mati? Apa sing wis mati? Ngoten. Eneng wong sing ngandhake, wal mukmin kuwi wong sing wis urip kabeh. Ning kono ora nang batasane. Nggen Quran kuwi ora nang batasane wal mukmin. Gur ngono tok niku. Dadi kabeh wong sing mukmin. Ora kok anu dibatasi mung sing urip mboten. Lah nek berarti nek ora ning batasan niku berlaku umum. Kabeh wong mukmin sing isih urip nang alam donya, tumeka wong mukmin sing wis mati wis ning alam barzakh, iki tetep iso mirsani sing do tumindak niku wae. Ngoten. Dadi kon nggae ngamal sebab niku dideloki Gusti Allah malaikat para nabi lan para wong-wong mukmin. Fungsine piye to? Kok dadak diwerohke kabeh? Apa ora cukup Gusti Allah tok sing pirsa wae? Kok dadak wong mukmin kabeh? Ya sebab manungsa kuwi ning donya niku saling menyaksikan, kula nyekseni jenengan, jenengan nyekseni kula. Dadi sampeyan nang akhirat dikumpulke kan. Saksine kan cara pengadilan kok padha ana saksi sing akeh kan. Lah iki kita itu saling menyaksikan. Nah tanggung jawabnya saya ini termasuk wong nak mati. Wong wis mati niku iso ndeloki sing isih ning alam donya.
ngene iki sing ngomong men ngono kuwi. Mati yo mati jane sing ngono. Ngger senyang Solo kan mati yo mati. Ngono. Nek cara kula niku mbahas penak. Ora sang dadak wong mati sing wis tau kuwi. Ade iki sik padha urip-uripe kadang niku ana sing napa jenengan nang jero omah kaca ribet. Jenengan ora njaba. Njaba ora njaba. Nanti ki padha uripe wis model ngono ki eneng kok. Mulane niku padha barzakh pun kan artine kan jendela. Lha iki ade duwe jendela. Jendelane go ana kaca peteng, kaca ribet. Jenengan nang jero niku kok njaba ora ketok. Apa meneh sampeyan ora kok tutup bengi sisan, ora kok uripe bengi sisan. Ya tambah ra ketok. Neng sing kene jero, mbok yo lampune peteng, ora sing ning jaba iku saged. Niki gambaran-gambaran donya niku menawa niku. Utawa ora kaca ribet, eneng bolongan sithik. Kok jaba ora iso nyentek sing jero. Wong peteng. Sing jero iso nyentek sing jaba. Niki perumpamaan ngoten niku. Dadi wong mati niku fil barzakh. Barzakh itu jendela, jendela antara ini, jendela antara ini dunia yang akhirat. Tentu orang yang ngalam barzakh ini ku isa warah dunia, isih isa warah dunia. Ini ya bisa isa warah akhirat. Mula terus dikandaki dengan hadis ini. Mula nak biasanya jendela salam gua hadis wakah. Sebab apa? Sebabnya nak hadis ini pun tidak le mikir, tidak kabutan kan. Dan ana hadis niku kan diceritakake sing nang alam barzakh niku weruh donya ning yo weruh akhirat sehingga wong-wong sing ngamale apike kurang niki begitu weruh donya iki meneng ning weruh akhirat mesti nangis. Sing ngamal apike cukup weruh akhirat guyu, weruh donya genti nangis. Apa meneng ndelok anak putune doting apa jenenge? Senera karu-karuan anu niku. Mula niki persoalan kiriman teng wong mati nggih persoalan ngaten iki. Sing donya ora ngandel ya wajar wong ora ngerti sing ngene. Alam barzah. Ning sing nang barzah iso ngerti sing ngene alam donya ngirim donga dhek ya seneng dhek. Lah seneng niku ganjaran. Dengar. Ala niku nak kula bola-bola enten mudhun nerangke. Ora sae nang alam barzah. Nang alam donya perumpamaan enten. Wong tuwa karo anake. Wong tuwa wis tuwek, anake isih enom wis rabi. Ngopeni bojo karo ngopeni wong tuwa. Kira-kira menang iki. Oke, menang ngopeni bojone. Ngopo ada ora menang ke wong tuwa? Mergo wong nom biasane kon ngopeni wong tuwa lemune ngopeni wong tuwa ki angel. Bapak ki tambah tuwa tambah angel, simbok tambah tuwa tambah angel. Nggih ngoten mboten? Nggih. Ning eneng ra wong tuwa ngarani anakku ki angel-angel men. Ora eneng. Iki masalah ki jane sepele. Ngopo? Sing tuwa ki wis tau nom. Sing nom urung tau ngalami tuwa, ngoten lho. Jadi masalahnya mau berikut itu. Mergo wong nom itu orang ngalami itu, jadi dia ini orang yang bisa ngalami, orang yang bisa ngerti ini, jadi orang tua ini kayak ini. Orang tua lain, orang tua ini, tapi diarani angel. Nah, yang tua kok kurung anak yang ngarani dia angel, ya meneng aja, tapi yang dia setahun ngerasakin nom, wah aku dia nom ini nyawa orang tua, ya aku nunggui, gitu-gitu. Ini lah podo antara itu dunia karena alam barzah. Yang ini alam barzah ini harus tahu ngalami, orang ini alam dunia, lah sing nang alam dunia gerung tau ngalami nang alam barzah, mula sing alam dunia maido karo alam barzah. Dadi nek kowe nang wong maido karo alam barzah yo yo ben wae wis urip nang dunia wis di ana kedaden mboten niku. Mula nek umpama nang sing alah ora perlu mati yo mati ra mungkin ora sing alam dunia ora butuhke kirim dunia yo ben durung tau mati kok. Nah kuwi apike sing ngono-ngono sing mati kok sangkone telepon kok telepon. Tentu jenengan ampun panas aja anyel aja kemprite. Nek ana wong ora ngandel ana alam barzakh iso dikirim mergo dhewe urung tau mati.
Nah sing ngene kuwi fa sayyarallahu ma'akum. Niki jelas nas Al-Qur'an. Sing ngene ngalam barzakh kuwi tetep iso weruh tumindake awake dhewe sing ngalam donya. Ngono. Lagi nak weruh niku kira-kira weruh pripun? Apa berkerungu kabar apa jan weruh mawi mripat? Jenengan ngarani wong sing wis dikuburke mati pore. Urip nggih. Sirine urip ki apa? Obah weruh ngono lho. Nek urip ki obah ya weruh. Nek cara kula takon buktene obah piye? Ya gampang. Jajal kuburan tumang dudun kabeh sik kok sing ning balungi bentuke piye? Apa padha apa beda? Biyen nek ngubur padha. Ujur ngalor kabeh market lan kabeh to. Mang duduk bareng kira-kira padha ora? Beda. Lah sing obah ki apa jeneng? Sing dadekke malah eneng jeron kubur. Iki gureke rembukan balung ora rembukan roh sing wis eneng alam barzah. Niku sing obahke sinten neng kono? Apa itu digondol ulok tekan ke titik ora? Ngene. Niku bukti obahe. Obahe balung raga sing ning jeron kuburan niki pengaruh saka kahanan sing roh sing ning alam barzah. Coba to niku. Allah Kanjeng Nabi iki kowe iki sinau karo wong mati. Kan ngono. Wong mati ka awet bekas mati tekan jenengan openi sinau karo kowe. Piye? Kan tengan ngubur. Kon sinau. Wangsul to niku. Dadi jane nang donya niku awak dhewe kon mikir-mikir persoalan masuk akal atau logisnya kehidupan alam akhirat. Ya alam mulai mati, ya alam barzah terus sabu turut dengan swarga lan neraka. Sing ana alam barzah roh sing urip ora mungkin njog nginjen ning alam barzah. Nah, wong niku tapa pendhemi ora njog ngalami kaya mati tenan ngono. Berkenten sing nate tapa pendhem. Enten nggih. Dan niku ngeten, nak tapa pendhem iki tingkatan rada dhuwur. Itu mesti wis iso weruh ngalam barzah rakitan sithik njong njen. Nek apa pandemi akeh kelas akeh telung dina ngono berarti kira-kira ya yurung iso. Dadi nek jenengan iki kepengin percaya ngono-ngono kuwi. Lakonana sing tenanan ning njaluk wirite apa pandemi mal pitung dina. Nek ana misale terus weruh sing piye-piye ya meneng wae. Nek betah meneng kuwi. Neng jago tolong lah, yura kerumun tau sing jago. Nah umpamane ya topo pendem ra kuat, mungkin tau yara ngerang sing kuat lagi. Jadi ini topo apa? Atau itu topo pendem. Gurkon meneng neng perapatan ngera betah. Ini betul. Utawan jadi ini kan ngubung rumah ping pitu, neng pedok uang meneng, itu kira-kira betah kok. Tahu tak yo isin tu jari. Sementara wang urip tu aku tunggang gula aku kepengen ini laku nengin, kepengen ini laku nengin kan yo mono. Nengin yo nak nengin ini tiada nih musrik kali yang ngewah kita ni. Nak kerumu rumah pengpi itu, mono kita musrik apa ini bangun mana? Puyora. Nasib bukan kita mungkin kabar, ini nak ada duit. Dan ada duit. Ayo, ayo, ayo prihatin mungkin. Omah, ana sing ngubungi desa ping pitu. Kuwi kaitane karo hajat penuwun ya kena wae to mur kaitan ora karo ibadah. Wong ya hukume ora wajib ora sunah nek lak kur mubah. Jenengan ora ndek hajat ngubungi omah ping pitu entuk ora? Ya entuk ae to kur ngubungi omah kok napa? Mbok wong ki urip ora angel-angel ku napa sih? Wong ngubungi omah-omah dhewe ya to. Ya entuk ae to. Lan duwe hajat ya entuk wae. Lah nyuwune nak nang omah yo ora to nyuwune nang Gusti Allah. Mung kepengin lakon sing rada abot ben rada patut nak dituruti lah ngono to iki. Awak dhewe lak kon nganggo sopan santun teng Gusti Allah niku. Wong nak wong Jawa niku yo poso ki ora kudu poso Ramadan. Poso liyane bareng. Nak nang nggon agama. Saumuddahar, poso tiap hari iki haram. Bimakna poso ibadah. Poso sing nggo ibadah. Sebab reneng tuntunan.
Nenak puasane pendak dino niku memang dinggo penuh ning Gusti Allah. Lah ya ora apa-apa, budhe nganggo cara kaya ngono kok. Aku nangin ini rumah saku wis cedak ning Gusti Allah insya Allah gampang nuruti. Wis ora apa-apa. Jenengan kok ramangan sedulur sik lah yen kok ae. Ngopo ora mangan sedulur ben ngirit kok ya to. Kok ya krana ajeng. Krana kebutuhan. Pokoknya aku ngerti kan orang mangan kerja bubur pisan sedulur sumangan pisan kok. Wah, aku jenenge musrik ya ora. Dan itu tujuan apa? Ben ngirit wis rampung. Nih. Lah sesek kuwi pamane eneng Joko rada apa sedih. Rada tua ya. Kepengen duwe hajat ben lek entuk bojo. Dhewe mantepe nglakoni poso ngebleng 7 dina. Nak cara kula ya monggo aku ngono, ora iso nglaran kok. Lah kula niku mantepe mawon niku. Dadi nak lakon-lakon sing kaitan karo hajat kebutuhane menungsa. Kuwi menungsa kon golek cara balih anu wasilah, kon golek cara. Selama carane niku mboten melanggar aturan syariat, mboten masalah. Lah anak ngasih carane dadak nyang gunung kemukus. Terus kudu karo wong liya, lah iki agak haram. Ngoten. Wong tumange ning jendrone piye? Aneh. Nusung lakon tekan Gunung Kawi ya neng. Karena itu nanti teng Gunung Kawi neng orang lakon apa buku kerjanya dua catatan. Kalau ngajak tolong dino, soalnya buku itu kan pun parah hari ini. Jebulu uang perduki tau neng tekan mana kan? Alamat perduki. Inilah. Neng kalau yo rawan dengan dak kecil neng ini kalau ngerti. Uang tuman ya neng. Gunung Kawi. Ya kersayangi kok dora tekan sing paling dhuwur dhewe ngono. Mbok ora apa rapat bayare mbok apa. Ning sing nang tekan dhuwur dhewe aran-aran niku. Dadi niku sing napa sing paling jos niku nek tekan dhuwur dhewe sing tak terakhir niku trak ketujuh niku lha jare to ya wong aku ora nglakoni. Jare iki kuwi wis pokoke penjaluk iki dadi apa jos gandos ngono ya. Nyo biyen larang. Dadi hajat sing dikaitke karo lakon, selama lakon niku ora bertentangan karo syariat, ora diharamke karo syariat, niki mboten masalah. Mbamane jenengan kepengin sing duwe Tegal ngono, pengen aman saka omo. Ya wis, dihubungi ping 7 karo maca ayat tertentu. Yo kena wae. Wong aku kepengen aman kok nak tak gawe pager tembok ora njom mlebu metu ya to. Lah iki digawe pager sing sifate ora patek. Ketok lho lak ngono. Diwacaka ayat tertentu dihubungi wing itu. Ya kena wae. Wong iki dilalah ku bawane kethek yo liwat tok ngono. Nang ngene tangga ridok ngono. Tanggane pengen takon kae ngerti ya sak desa aman kabeh lah ya kowe. Jadi cara-cara ngoten niku mboten masalah. Jenengan arep poso ngebleng monggo, arep poso mutih ya monggo. Arep poso bisu monggo mawon. Poso ngrawat ya karepmu. Terus arep poso apa jenenge? Ngidang ya, poso ngidang kan werna-werna poso. Sing jelas hajate cetok. Tur jenengan nyuwune nang Gusti Allah, carane gendinggo laku. Carane kula. Ibarat wong tani kepengin hasilnya sukses apik niku, carane macul iki warna-warna. Ya ana sing nganggo pacul, ya ana sing nganggo luku, ana sing nganggo traktor. Niku apa sing nganggo pacul arep ngarungke sing nganggo traktor kira-kira? Terus sing nggo traktor goblok-gobloke sing nganggo pacul ya ora, wong carane dhewe. Nah, niki cara lho. Dadi laku niku mung carane. Dadi ora ning hubungane kalian persoalan kekafiran, kemusyrikan. Selama agama niku ora bertentangan karo agama. Lho ngoten. Wangsul ten niku wae. Dadi ganjaran dosa, siksa, swarga, neraka niku iso dilebokake. Logika ngeten. Niki nggih jenengan mudeng monggo ora ya ora apa-apa Ibu ya.
Iku ra dosa. Jenenge ngaji ra mudhun lak ra dosa to. Soale niki magayutan kalian ngelmu sains, ngelmu eksak, ngelmu sing pasti. Niku nek eneng cah sekolah kae ana ngelmu matematika, ana ngelmu kimia, ana ngelmu biologi, ana ngelmu fisika. Niku kan kabeh ilmu pasti. Nah niki kula tak krembug saka sudut pandang fisika riyen mawon. Liyane nggo fisika niku intine ngene. Fisik kalian membahas yang barang ketok kan itu. Barangnya yang dibahasnya barang ketok. Ini lah cara membahas lah barang ketok. Contohnya nyata, jenengan ngedike cagak omah. Niku ketok betul. Jenengan ngarani. Iki nak cara arsitektur, cara tukang. Iki ngadike kudu jejeg, sudute kudu 90 derajat. Sikune kudu 90 derajat. Wes saiki cagake ngadeg. Jenengan ngarani iki sikune 90 derajat. Ning sing diarani 90 derajat niku apa? Kuwi dadi barang rada raket atau ngene iku nggih. Jenengan paling kan ngandele 90 derajat yo kuwi anggar di siku ngono kuwi kono kok ana angka 90. Lah ngoten to? Ini ngongkos 60 kok tuduh ke wong tion ibu kira-kira yang mau coba ya? Apa kudu 60 derajat? Kira-kira yang mau coba ibu? Karek sopo sing nak sing moco arsitek li moco 60 derajat utawa tukang nak sing moco ngbakul bro li moco 60 kan bener tuh. Jadi karena ini kok tuduh ke sapa? Ini jenang gak gunggawa ongkos 90 ono cidik duri. Kok tuduh ke sapa? Lengarannya beda. Sebab ini barang saya serang ketok menek. Ini wong ini yakin nak gue sudutnya 90 derajat. Ini lah ono wujud barang fisik. Ini ono nilai. Nilai ini gue ketok betul. Nah barang apa gitu, ini nak apa? Ini lekas bingung ya nanti dia. Jenengan niku dua bayangan barang barangnya apa? Ini mesti dua bayangan. Karek barang sing dirembuk apa? Ngerembuk sapi mesti pikiran jenengan langsung oh sapi ini sing apa? Kan? Ngerembuk mobil oh mobilnya sing apa? Ini nawan gurme ini apa? Apa ini gue pikiran sih? Niku nilai jenenge, nilai ku ora ketok. Ngoten. Niki rada mudeng ya niki. Nah mboten nggih etok-etok mudeng. Apik elek. Nak pas kuwi dihubungke karo barang, apik ora elek iki ketok. Nek nak ora dihubungke dengan sesuatu sebagai teori atau sebagai keyakinan, apik ro elek ku barang ra ketok. Terus dengan pendidikan. Aku percaya nak Gusti Allah ki kuasa. Iki lak keyakinan ngaten kok ya aneh to didelok lak ya aneh. Wong nyatane sing ngarani Gusti Allah kuasa ki wonge werna pirang-pirang. Nasib itu ya beda. Beda. Jadi ono napa? Benda ono tenaga. Kabeh di tenaga ini beda. Beda lah tenaga niku lak cara bahasane wong sekolah energi ngoten nggih. Sing iki kudu kudu sepakat iki. Tenaga niku nak cara bahasane cah sekolah napa? Energi, kekuatan. Lah energi niku ketok mboten? Mboten nggih. Ora ketok. Lho. Lah kuwi wong nyurung truk kuwi lak ketok. Lek ketok lah lek nyurung truk. Dudu tenagane, dudu energine. Lho ngoten nggih. Dadi energi niku ora ketok. Nah, energi niku efek akibat, akibat saking fisik. Wong awake gedhe dhuwur mangan yo vitamin gizi yo akeh dhok kok. Saiki racake
menyimpan energi yang besar. Neng apa kabeh wong sing gedhe dhuwur menyimpan energi besar? Durung mesti. Lha kok ta? Umume ning durung mesti. Lah kula mung pengen ngaten lho. Ana awak, ana obah. Obah iki mergo kekuatan, mergo energi, ngaten nggih. Energi ra ketok awake ketok. Segala sesuatu yang bergerak pasti ada energi yang tersimpan atau disimpan. Dasar niku umpamane salat. Salat niku barang napa energi? Salat. Barang. Apa buktine? Lah ketok kok awake obah. Lisane obah le zikir. Allahu Akbar ketok. Sholat daim niku kan rong werna. Sholat daim niku ana sing sholat tanpa energi ana nek kuwi sifatnya rohani. Niki sing dirembuk sing syariat murni. Jadi sholat niku barang. Apa meneh kaji umroh wis barang ketok cetok. Wong bekale berupan apa duit karo awak kuat sehat mung niku. Perkara bodho ora masalah. Wong kaji ki nang kono ra njuk maca apa-apa. Kuyo sah wae. Sing penting kancane mubeng melu mubeng meneng ae wis sah. Eneng mina ya kancane arep lontar jumroh ya melu-melu pokoke melu rono melu balang. Umpamane balange kudune ping 7 dadi ping 11 wis sah. Ngopo? Lah wong ora ngerti. Wong bodho. Wong kuwi bareng wong niku ya sak kabeh dikabehke pisan ngoten wis pindah cepet menan. Rampung tak takon, cepet Pak. Tak balang ki pisan wae kok timbang bolak-balik kerpodo sing dibalang kerpodo. Yo ngono. Kulo ora wani ngono nak kuwi rasah ora wani. Pak, engko tak kancani beleni. Lha napa? Nak balange siji-siji ganjaran lho kok kek. Kulo ngoten, aku ora ngarani nak kuwi salah. Apa ngono yo? Iya to ada-ada tekane njenengan. Ragate akeh tekan kene ganjaran ugo sak balangan. Tak penak pitung balangan lho kulo mboten. Are yo yo wis yo engko bengi terno yo ngono. Wis are bengi tak terke. Are balang ping 7 sak nggo. Ngono ki sak tak. Nek tak tambahi watu balang ping 15 ngono piye? Aku yo yo aja kakean. Engko nak tekono gumrak kok mas semapo tak kok sing wong iku njunjung aku ngono. Niki nak dialesi dalil wong ngoten niku ora iso. Wong bodho. Alasane piye? Ya alasane sing kira-kira iki dhek iso nampa wae wis rampung. Jenengan niku nak ngajak wong kok ora kudu meksa nganggo dalil agama. Ya nak wong iso nampa, lan ora iso. Lan ora iso iki wis tau nganggo nalar-nalar sing kira-kira wong iso nampa. Ngono nak kepenak ngono. Wong Jawa iki didalili Arab niku kadang arep ngrungokke wegah. Mungkin nak mung selarik jenengan ngrungokke gelem. Nek tak wacake selembar ngeten iki tak waca tak artekke tok ora terangke kira-kira jeneng betah. Nah. Apa dicoba? Lagi. Neng terus peh ra betah apa terus ngarani kowe iki ora seneng dalil agama? Lah ya ora iso. Ngono. Wangsul teng pembahasan awal di salat niku benda rupa barang. Poso niku nak niku werna loro, ya rupa barang, ning ya rupa energi, rohani. Rupa barang lah genah jenengan niku ditaleni, pokoke esuk sahur nak urung tekan bubar untuk mangan meh. Iku lah rupa barang kita. Syahadat ya rupa barang, wong genah kudu eneng sing nyekseke. Jenengan kudu ngucap asyhadu an la ilaha illallah. Barang. Zakat genah bondo. Niki barang kabeh. Lah mulakno mergo niki barang sing nak niki niku begitu wong mati iku ora payu. Mula Gusti Allah niku terus ngarani wong sing zakat, infak, sedekah, syahadat sak piturute iki entuk sawabun ajrun alim, entuk piwales ganjaran sing gedhe. Niki gurge gampang kerembuk. Nah saiki logika barang ibadah karo ganjaran. Niku niki gendhe cerita. Niku ceritane lak modele gur kaya sing percaya nggih. Ngelmu tenung karo sihir. Nggih. Tenung karo sihir.
sing dilebokke nang awake wong sing diinjer niku barang. Umpamane paku, ora mungkin lek mbokke dipaku nggawa apa? Nggawa paku ora mungkin, wong ngerti sih. Lah kok iso mbokke piye? Niki sing keluarane teori fisika apa? Niki barang dengan laku rohani tertentu dirubah jadi bentuk energi sing ra ketok, wujud tenaga. Ngono. Lah iki sing dilebokke mriko niku tenagane, mulane kadang ana sing nganggo media. Media niku ana sing nganggo banyu, ana sing nganggo beras kuning, ana sing macam-macam. Iya, ana sing durung nganggo cukup donga lakon pangomah ya enek. Eneng omah cukup nyoblosi boneka umpamane. Niku tekan ngono, niki sing teng mriko energine. Mulane eneng wong mrene ngono kuwi, lho, ana kuwi ana celarat, ana ijo ana abang tibone ning omah kono. Ana omah duwir. Dan nak mak jari jari gagal. Pengkonaan anu nak butuh jari loh. Nih ya ini pak. Nak jenis tahu ngalami urah gunung loh. Gunung paling nak arah kepala desa nom daru gunung ya. Nah, gua begitu tekan gua di jebret, iki energi nak dengan rawat temu dengan aji, iki supaya gas karo angin gunung lah. Jadi paku, no tinggi, no apa dirubah dari angin, no apa dari gas. Leboke yang ngene kok. Lah nek mlebune nyang wong kelak gampang wong serupa angin. Gampang agek turu mriki irungi nyedot mlebu. Pori-porine niku ya iso nyedot wis gampang tak wong ngoten. Lah begitu kuwi wis mlebune ngawak karo sing gawe wau iki nang kono dirubahne dadi benda. Mula kadang digawe rumah sakit disekan ya ketok barange. Ning mlebune ora ngerti. Anak ngetoknya ya neng roncoro wujud ga wujud benda ya dioperasi mana ya bisa ini kan persoalan aku dioperasi ini sih ngilang berbarangnya racunnya lara bisa hilang mula cara ngetoknya butuh nganggo model kaya yang lebok oke barangnya dirubah sih dari energi dari angin dari gas akhirnya ditarik metu gue neng coba kayak rupa barang neng gue kan mau tuh ini teori tenung karo sihir karo sing ilmu sebangsa niku. Ngoten. Raja kuwi lak padha to. Raja niku kan gur ngeten niku. Kaya jenengku kula, kula ora peduli jenengan percaya weh ora weh. Raja niku kan ora gur model sekedar nulis. Ning kan dadak nganggo model hitung-hitungan. Kula niku guyon kalih anak kula wingi esuk niku. Anak kula sing ngenteng man ijen niku kan mergo matematika kan cukup mungkin bagus lah. Nah, nak kowe iso ngitung iki nggonku iki. Kita anggap matematika kamu jos sempurna. Nek nak urung jadwal takono guru, engko ngitung iki sapa ora sing 9 kotak. Kowe engko jumlahe ngalor ngidul nyetan mulan munggah itu jumlahe padha ning ora ana angka sing padha. Ning kuncine bilangane ditunokke, bilangan sekian. Iku kudu kok lebokke kono. Orang ini, gue buku tu bapak kata. Dia tak sabar ini nonton. Bapak enggak bisa, pak sulit. Misalnya bisa, butuh 2-3 hari. Ya kesuwen. Iki nak gin nambahan uang kalau mati ya, gue. Itu ilmu apa tu pak? Iki ilmu raja, ilmu wifik. Ya saya, kalau nggak tahu. Oh wifik tu yang sering dipakai pak? Iya, enggak. Semunu-munu. Oh itu pakai teori tu pak? Iya. Ini nak ucap sekolah tekan perguruan tinggi ahli matematika harus bisa nanya tinggi gitu. Jadi ini pun kan kudu berdasar hitungan. Nah, sebuah hitungan itu mengandung energi gitu. Umpamanya huruf alif. Huruf alif itu energi ini berapa? Siji. Nilainya satu. Ini begitu tekan goyil, ini pun nilainya 1000. Itu kan betul. Nak sewa siji berarti kan goyil karena alif. Kalau ngerti itu. Lah kok kuwi ditulis kok karepe iki kanggo piye kan to. Nek nganggo barang apik iki kok ngene-ngene, nganggo elek iki ngene-ngene mboten niku. Dadi kae wong nulis aja iku ora asal napa nggae ora-orean iso diwaca niku. Nek sing njomoco sing napa sing kecimpung nang kono mboten niku. Ora jenengan ketok ya ora njomoco to. Kae wifik ngono yo iki dipasang nang dhuwur lawan. Jenengan delak-delok ora mudeng iku apa kan ya.
Neng kan ngono iki ora kudu nerangke to iki, kowe mau njaluk ngene. Iki tak terangke, iki tak jupuk saka surat At-Talaq ayat 3 bapane nggih. Iki hurufe iki jumlah. Jenengan kira terangke ngono ya mumet apa mudun? Ya mumet. Mula rasa terangke, yakin yo ngono ora yakin yo ora ngono kuwi. Dan iki perubahan benda menjadi energi, dari energi menjadi benda. Lah saya ini kata jenengan niku ibadah, salat, puasa, zakat, tak pitulute niku. Niki kan wujud barang. Mula jenengan niku nek kene urip patek entuk barang niku. Pengembalian ini sok berupa barang. Nyuwun sewu lho niki. Sok ki jenengan nonton akhirat niku, lemung ibadah, lemung ngamal ning alam donya, lembeleke yo wujud barang. Kaya wae wong keneng sihir barang ditokke nganggo energi ning tekan jaba dirubah dadi barang meneh. Awak dhewe ngono kuwi. Kuwi disebut azab, sawab sak piturute iku pasti berupa energi. Dadi jenengan niku salat terus-menerus pendak dina niki nglumpukke barang salat. Ning begitu iki mlebu ning ngalam akhirat disimpen Gusti Allah dalam bentuk napa? Energi. Niku mungkin nak cara teori gen komputer niku dikompres. Mboten kompres loro panas niku, Bu. Jadi kompres niku misale iki barang 100 itu kompres jebret gur dadi loro telu ngoten lho. Energi kan bisa di napa? Bisa dipadatkan. Nak barang lara iso. Jadi awak dhewe salat ibadah niki nglumpukke energi. Balesane kok Gusti Allah sing diarani sawab ganjaran pahala niki diglumpukke bentuke energi. Mula diarani pahala, diarani balesan jazaun piwales. Sok begitu wis mati. Kuwi genti rupa barang rohaninya. Misalnya jenengan maca Quran. Maca Quran niki terus enten dengan hadis Nabi digambarke sok nak awak nang barzah iki Quran iki moro rupane menungso sing bagus bercahaya bukan lupa apa dadi sok nang kono dibalekke dalam bentuk benda mbah bendane kaya apa arti ra ngerti nah niku tirur gampang niku nah nek jenengan niku sing kok klumpuke barang-barang elek iki kok hasilnya energine kuwi yo elek. Nah jenengan pupuk kene biji besi misalnya pasir-pasir yang mengandung besi terus diulah nganggo mesin terus metune besi kotoran sisa yang lain bisa-bisa digunakake. Cara hasil produk napa minyak bumi begitu diproduksi bisa ana dadi solar ana premium ana pertama saka sing paling ndek tekan sing paling apik sing paling ndek iki aspal niku hasil itu minyak bumi. Jenengan ngiling itu wedhus dadi napa? Paling apik apa? Rabuh. Kon dadi emas ora mungkin. Niki. Lah saiki padha, jenengan ning alam donya nglumpukke barang-barang apik. Iki energi sing tersimpan, energi sing apik. Ngono. Apik iki panggonane ya ning swarga. Duit ki panggonane ya ning bang ning ngono apik. Duit ki kan sing penting ser lemah ngono ya kira-kira ku wong rada pelit ben ra konangan bojone kan ngono to. Lah nek sing jenengan klumpukke ngamal-ngamal sing elek, iki berarti nyimpen energi sing ala. Begitu lekas mati lekas ngrasake energi buruk sing diarani azab siksa sak piturute. Akhire ku ujunge tekan neraka lho kan. Dan nak makhluk nyata ini sing dikelompok lah energi paling apik syafaatnya kanjeng Nabi. Sing anti nyata ini ya seorang yang bisa ngelompoknya sholat ngelompoknya syafaat yang akhirat juga bener sakit. Jadi ini ujungnya mau ngerti ini. Jadi perubahan benda menjadi energi, energi menjadi benda. Quran itu kan awalnya energi. Quran itu kalamullah. Kalamullah diimpun nanti dengan lo mahfud. Dari lo mahfud dibawa malaikat Jibril teng napa sama dunya langit dunya
Kalau langit dunia tekan Kanjeng Nabi Muhammad, niku sih berupa energi, tapi ada bentuknya. Bentuknya apa? Suara karo huruf. Ngoten. Lah suwe-suwe wong niku nak ora iso kon kaya para sahabat iso hafal kabeh ra iso. Akhirnya saya Sayyidina Umar ngusulke supaya digawe Quran dalam bentuk tulisan. Ini kan perubahan energi menjadi benda. Begitu diwaca rubah meneh dadi energi lho kan lho. Quran niku kok energi dadi benda, benda jenengan waca iki berubah jadi energi kembali. Ngerti? Jadi ini pun gadah gambaran apa tidak? Boleh. Ibu, ini suara mudun tenanan rapopo ini pun di gambaran itu. Dan nak Yaumul Maulid, jadi hari-hari Yaumul Maulid, hari-hari nama haflah Maulid nggak tenegi jenengan di kerap mau sholawat dalam rangka Maulid, silaturahim dalam rangka Maulid, ngaji dalam rangka Maulid. Ini tergantung niat tu. Orang kudu ono sepandu peringatan Maulid. Orang kudu ono. Jangan ngaji rutin ngerti niki. Jangan niat dalam rangka mengerti Maulid Nabi. Ini energi ni wis beda, wis tambah karo hari-hari biasa. Nah, kalau teng beri kita tak niat Maulid dan ni orang mengaji rutin. Nenak niat Maulid dan ni tu Jumat dulu lah, ya setelah. Umpamane kalau ni tu so nopo Madura lah Madura akhir teng beri terus kau ngan niki kau teng beri dalam rangka Maulid dan nanti jangan kau bingung niki lekas mau kau kan niki tak tahu. Jadi niki ya Maulid dulu kan tadi niki mulanya kan ono sing jipok berjanjian berulas dino mergo nopo dari tanggal 1 sampai tanggal malam tanggal 12 niku dalam rangka menyambut kelahiran Nabi. Nah tanggal 12 niku dalam rangka haflah Maulid Nabi baru kuis. Nih Yono sing jupuk sensasi tutup. Digambar ini apa? Tanggal siji tengah malam tanggal rolas menyambut kelahiran Nabi. Tanggal rolas niku haflah Maulid nipun. Badan ini kuteh syukur merga dewas diutus Kanjeng Nabi tengah wek bianda. Iku rahmati Gusti Allah. Jadi sing telung puluh niku energi ini luwe oke, ganjarannya luwe oke. Nek sing rola niku sebelum mbok energi syafaat yang Nabi nggih pun besar. Lha to. Mula nak perjanjianan nggih Maulid ngaten sing diuke-uke selawat dudu wacan perjanjian. Niku. Kadang nggih kula niku sing dimaca 200 ngoten tok niku kok nggih selawat. Iya mah kon kakek-kakek selawat. Jenengan mau selawat sedina sewengi paling sithik ping 100. Niku Allah paring keutamaan ganjaran 50 eneng dunia 50 eneng akhirat. Itu salah satu janji ini kan Nabi ngomong itu. Nah, sholawat itu ya terserah dengan waca kan cepet. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammad ya kena wae. Ning jenengan lagoke Allahumma sholli ya kena wae. Sing penting jenengan sholawat niku atine seneng. Nak senenge kudu nganggo irama, ya kudu nganggo irama. Nek nak cukup napa bludusan wis seneng nggih niku mangwaca. Nak ngoyak jumlah biasanya lah orang sah dinyanyai ini. Ini nak kira-kira pengen ngoyak ayam karo seneng ini biasanya di nyanyai. Ini aku gak ingin malu. Zaman ini kan Nabi ya, orang nyanyi orang terus diusir kan Nabi kok. Ini aku. Malah nyanyiannya nyanyian perang. Nak nyanyian perang kan ini ada jeriak ini begini. Ini aku kata tarik perang. Ini beda, dia tarik perang lah orang yang semendem. Nah saya ini beda nih nalikone dadi tari reok niku eneng sing mendem kan ngoten. Ulama nek kula ditakoni wong hukum rek piye? Delok nek rek ora nganggo mendem, ora nganggo khodam, ora nganggo dukun sing ngopeni wong mendem, iki tetep entuk. Nek nek usane mendem iki sing marek haram kok. Mula kula niku kondange jare srek karo rek. Mboten, kula nek reokene reok sing napa? Terus saya asli reok awal reok ponorogo ini gue orang anjel, gue seneng. Nama orang yang seneng dem, dah akhirnya orang desa tu menunggu. Nah orang yang seneng dem jangan ramai oleh gaya gaya bertemu gitu kan? Jadi sen ditonton tutur reok ini orang sen mendem kan akhirnya roda, apa roda tu? Orang roda tu gue orang sen di macam dia malah tak berzat sih. Nengan sudah salah neng roda sen mangan pitik mentah kan? Mungkin barang ini kesek dari elak ini.
Jadi rodat itu nak tanpa mangan pitik mentah, tanpa mendem, itu ya apa? Kalau ya seneng nonton. Apa mana rodat zaman dia itu seneng dia. Kadok cendak, sekriwulan, kocok moto ireng, itu apa sih? Itu nonton-nonton ya asik. Ya kadok cendak yang berkurah, kesenian nonton itu ngarong kelai, terus rodatnya. Nah saat ini lah rodatnya celoran, apa? Coba, ini uang dulu harus beda pak. Di sini roda teko agen dulu seragam itu, tuh uang harus guyu seneng. Nah saya ini dinas kadok doa nyawang ya biasa wan. Nih, jadi kalau aku buatan anti kesenian, ini nak wes melanggar syariat ya kalau yo yang bosen-bosen kan. Tapi tidak haram sepenuhnya. Berkono wong Kanjeng Nabi niku nate bodho-bodho ngoten niku kondur dugin dalem niku ngaisa nembe ngrungokke ngundang jariah. Jariah niku penyanyi. Diundang ten daleme. Dadi nek sakjane yo saiki pasidah. Lah niku nari kalih nyanyi. Niku gandeng ngaisa wedok niku sing diundang ya wong wedok. Kanjeng Nabi rawuh. Ya seneng ngaisa. Nggih, ya wis dinikmati. Ora kok terus bingung ora. Malah Kanjeng Nabi niku ndampingi Ngaisah. Akhirnya Ngaisah niku le napa? Le mirsani kesenian niku niku enten wingi Kanjeng Nabi ngrangkul Kanjeng Nabi keng wingking terus janggute Ngaisah diseleken ning pundake Kanjeng Nabi. Iku ya mesra to ya ngono ya. Lah nek kene lale ra dadi ra mesra langsung digo bojone tangga ra repot. Dadi Kanjeng Nabi niku mengapresiasi niku. Begitu Abu Bakar mlebut niku nesu. Nah iya, ini omongnya Kanjeng Nabi kok kayak setan gini. Nah Kanjeng Nabi ngelek ya, meneng Abu Bakar, terus ben ngaisah, ben seneng, ben rambu. Akhirnya Abu Bakar ngemendul. Nah, bisa nak Sayyidina Umar sing rawak ya Kanjeng Nabi, bias ngaisah mandir, ngono, sepuluh nak Umar lah nesunah. Nanti mandir detek ke wang nesu, mending bias rambung lah ya kan. Nah Abu Bakar kan sakit mendul. Ini jadi zaman Kanjeng Nabi itu luar biasa. Jadi ada nyanyian, turyono, nopo, alat musiknya gak enten. Nah persoalan mungkin perdebatan yang gitar karo suling ini musik setan, ini mungkin pembahasan benten mulai. Ini kok hadisnya kata enten sekitar 86 hadis. 86 hadis itu yang patang puluh siji ini nganggep niku suara setan, sing patang puluh pinten luwih akeh niku patang puluh loro niku nganggep niku ora dudu swara setan. Lagi nek hadis meh paron-paron ku jenengan arep mendhet sendiri. Anggone arep jebul sing apa sing disenengi tok niku ora kena. Iki kudu mahami hadis 84 iki pahami kabeh, bakte iso gawe hukum. Lah saya iki hadis siji dadi hukum terus piye? Ngoten lho. Jadi masalah musik itu jenengan kudu pahami 84 hadis niku jenengan tarjih sih di napa di ngerteni sih asbabun nuzule di ngerteni sih sarah hadis sih wae iso nentokke hukume kaya ngene ngoten niku para ulama dhewe ngoten niku nek jaman saiki wis penting ayat siji hadis loro wis nang dindi dalile padha kedadian apa dalile guruku jenengan kudu pirsa. Nah, kulu betatun dolalatan ini bukan dalil untuk seluruh amal. Bukan dalil untuk seluruh amal. Kata-kata kulu ini orang-orang yang kabeh sing saiki didadek sing jaman aburungan ini orang bisa dihukumi kulu sekabian itu sakit. Mereka mungkin kaidah-kaidah usul fikih niku ana sing kalimate kulu tapi di makna juz'un itu apa? Sing dimaknani sebagian. Tapi ana sing kok juz'un bimakna ana sing sebute sebagian ning sing dimaksud kuwi kabeh. Lah ngoten kuwi ya kudu ngerti sembarang kalih. Mula jenengan mangsane mawon umpamane amalian apa sing diarani bid'ah sak piturute, jenengan cukup mental ning istiqomah lan lakon. Aja malah mentur ora nglakoni kuwi apa. Selama jenengan yakin nek niku bener menapa. Nek mulai ora yakin takono yang kiai ngono, aja magrum nang dhewe aku. Pembiasaan niku sing ditutup-tutup ngoten niku kan memang dari kalangan ulama niku barang sing siji furu' cabang bukan pokok. Yang kedua niku sifate khilaf, perbedaan pendapat. Nak beda pendapat
niku rasa dadi masalah. Sebab sing rentuke perpecahan, permusuhan, sing rentuk. Cuma biasanya sing dadekke perpecahan permusuhan niku mboten beda pendapat, beda pendapatan. Soalnya kadang kan saling suruh antara agama karo dunia niku ono kadang ora iso beda. Ini bab-bab nonton berubah. Jadi wanita nonton wau awak duniku obah pola neng alam dunia niku kabeh karo Gusti Allah mengke dikristalisasikan, diinskripsikan, dinopor, dikompres menjadi energi. Energi itu simpanan untuk akhirat kan betul. Nah, sebagian energi itu karena itu energi kan ngerti. Energi itu tidak terbatas tempatnya. Iki memang simpenan gua akhirat, tapi ada sing urip ning alam dunia. Lah sebagian energi itu yang menjadi hisnul mukmin itu jadi bentengnya wong mukmin. Semakin kuat ibadahnya, energi yang tersimpan semakin besar. Perlindungan Gusti Allah ditambah di lho kata niku. Mula nang paman wong rembug sihir, nak to penak. Angger wong iki ibadah tertib. Keimanan teng Gusti Allah niku cukup. Niku mbok yo sihir paling apa ya ramen Pak. Tatedas. Sebab niku Gusti Allah bentengi dengan energi ibadah yang dihasilkan. Ngoten. Niki insyaallah rada-rada paham nggih niki nggih. Dadi umpamane nak guru umpamane metu kok omah kok terus nemokke ana kembang setaman, ana kembang telon, ana apa? Beras. Beras kuning atau beras kencur itu apa ya? Niku jenengan rasaku tuh bingung sih. Rasa. Selama barang kiriman itu sesuatu yang kelihatan, niku gagal. Ngaten niku. Lah jenengan penake piye? Ya penting omah niku zahiru butaku ben kan ora salat. Pokoke omah niku kok ge maca kan ora pege salat. Niku insyaallah energi negatif ora iso mlebu. Wong tabrakan karo energi positif. Nah sementara energi positif wis tersimpan iku niku wis dadi benteng. Nabrak kuwi mendal. Ya ana sing mendal nyang sing ngirim, ana sing mendal nyang sing ditujuan, niki ana sing mendal nang arah asale barang niku dhewe. Niki teorine sederhana ngoten niku. Lah kejaba nek misale awak dhewe keyakinane nang Gusti Allah ku kalah karo keyakinan wong sing nyerang nyang iblis. Mereka kan keyakinane kan nyuwun sewu, keyakinan niku karo Gusti Allah niku kabeh dihargai. Keyakinan bener dihargai, keyakinan salah dihargai. Ngoten. Kabeh iku ana regane. Nyatane dene kan nang alam dunya niku Gusti Allah ora bedake wong elek wong apik, kabeh dikek rezeki kok. Wong elek ndonga niku dikabulke. Wong perintah utawane astajib lakum kok. Sapa wong sing kuwi ndonga maring ingsun mesti tak turuti. Eneng dunia itu hukumnya netral Pak Bu. Jadi ada sendiri bangsa nak dungu ada yang mandi, dungu ada yang mu'min tak. Oh, perhatikan ini. Dungu ada kiai tak, burung mesti. Dukun itu dungu ada yang mandi. Mereka apa? Kadang tingkat keyakinannya tinggi. Dengar tak? Wong elek dungu, ya keturutan. Wong ini saya kebutuhan dunia. Kalau yang kuat sering ceritakan itu maling. Tak boleh biar dengan Semarang itu lah. Jangan si pengasuhan ten baru tiko. Kau kan belum maling tak. Terus mereka malingnya semodel, semodel apa? Derajat itu semodel kaya rak enenggon agomo. Jadi semakin tinggi derajat agamanya, dia kedudukan enenggon permalingan makin tinggi. Jadi nak sini si maling rono rene, niku derajatnya wong awam. Nak pengajian jom mustamik atau niku. Nena ikin koki napa niku derajat iki wis imam masjid wis haji niku dadi maling biasa sudah rento iki gur dadi penada sing distori ngene mbok tambah dhuwur derajat niku ndak kula njuk nisan ten mriki niku ana sing maling niku polisi bingung ora soalnya ora tau nemokke bukti ndak iki maling niku terus tak takon kowe ambuh. Dungu mau apa? Alah kalau nganggut dungu ya hafidhuni ulu. Ya hafidhuni. Oh iya. Terus kok kapak ya? Ngapunten gua mau ngerti. Gua mau dibahari kon mau cokuh ini. Gua kelekan genggam kertas ini. Tak buka itu. Ini nak kualat jenengan dulu kan.
Iya wis to, ora tak urusan. Kula buka. Lah mriku niku wifik sing niku nilai angka saking kalimat hafid. Dadi digawa napa? Gawa barange dhek nek arep maling niku maca bismillah ping 19. Maca ya hafid ping 300 pinten ngoten niku. Terus bar niku niku sumumbuk menawa sampeyan sing diwaca ping 19 yo. Jadi ngono iki yo mlebu metu omah wong ngono iki dodok-dodok. Mboten kok ngungkel kok. Sing ndo mah buka kene nang kerte sing mlebu sapa? Ceritane iki ngono. Dadi maling niku yo ndonga, Pak. Lah kok awake dhewe ora ndonga iki lek kebangetan to. Nang maling karep maling maca syahadat bismillah ya hafizu. Lek ndonga iki yo khusus yo merem. Malah enten sing maling salat hajat cek niku nggih enten. Yo. Penjaluke yo penjaluke kaya dhewe ya Allah mugi-mugi nggih kula niku nyambut damel amun ngantos konangan yo sak piturute. Niku. Wong biyen pedhot kan yo ono maling sing rada kondang. Niku yo nganggo wirid barang. Kadang nak sing dimaling niku kelas tinggi terus wong iki rada-rada ngerti iku ndadak nganggo poso barang lho Pak. Niku. Dadi aja kok kira nak maling iki ora ibadah, ora ndonga itu. Ya mandi. Ya dituruti. Soale Gusti Allah nang alam donya ora iso urung iso bedakke. Maksudnya niku ora gelem bedakke wong elek karo wong apik sebab ingin kok ana piwalese dhewe dhewe lho. Mula ade iki lak karo Imam Pak Allah aja ngendelke ngamal mulu ngoten. Wong ngendelke ngamal kok cilaka dhewe terjebak dengan andalan amal yang itu. Nah, kula niku kadang ya bingung, iki kira-kira nak maling ngono iki entuk ganjaran ora ya nek salat. Kuwi kan ngoten. Apa menang gere bar konangan rodok mari kuwi lak tobat sik. Tobat sik. Jebule nek tobat sik ngumpulke ngelmu golek donga-donga nang ngoten niku. Lah kadang kiai niku kalah kok diapusi maling niku. Jadi maling ku ora gur maling barang, kadang maling donga. Misale ya. Yang ngene kiai. Mbak, nyuwun donga. Napa? Kula niku arep digrut wong niku ben keselamatan. Lah iki kiye nerang kertene dhek maling kan kertene yo iki wong iki kalane guru lha akhire kaya donga. Iki ge maling niku gelut menang ngoten. Mulane nazar kula dalu kan tak takon lar kok ge apa? Sing ngene wong ndi mergo apa niku kok takon. Jadi nonton niku ning nek cara kula repot wong niku nak dikek ngelmu niku mesti pengen nyoba. Kula biyen niku sinau ngelmu mahabbah niku MTS SMP kelas 2. Kene kalau mentas ben ngoten. Nah, mriki sing rentang-rentang kula sekolah zaman SMP niku mesti ngerti. Kula mesti nggo puplo, nggo kalung tasbih. Kula diwari guru kula ngelmu mahabbah. Pelek. Kan nak guru lakoni tok ora praktek lak ora ngerti pandhuwur. Golek sasaran. Iki tak ge sapa ya sing tak pelat ya ngono. Ning nek tak pelat tak wong seneng tenan aku ora seneng cilaka kula ngono. Ben bidune nek asa tak pelat tak renjo marani kan kula ora duwe donga sing ge mareni. Oh ya jare akhire ya wis anake guru kula dhewe sing tak sapa. Pikiran kula napa? Nah ingin kau bujai misalnya mandi, kena ini Pak ini aja nambah ini. Nah tenang, kalau praktek udah saya tenang, seneng kali kalau tenang. Kalau petang dulu kalau dipanggil kau ini tak warai nyelmu, malah sing kok dipraktek anak pukar kau ini. Harus kau nikah tenang kurang, gak buatan. Kalau mau nyoba mandi buatan. Jadi anakku, bahkan anak jalan-jalan juga nambah ya. Aku ki urung duwe dong ini kenapa ini? Waduh aku. Saya ki pokoknya gandeng iki mergo kowe kowe kudu tekan Cirebon. Piambake nyebut dhewe asmane ki. Sing iso nambani ning muka kon. Kowe kowe kudu rono. Ya akhire kok aku Cirebon. Ya mulai tak atur ki. Ora tambah rono anak bingung. Waduh iki. Lah nambani le melet sedina, le nambani 7 dina ya dodolan. Ngono to. Lah kadang rencang-rencang sing bergerak neng dunia ngoten niku, niku diurung tobat niku begitu dikei njal, apa ora kondo nake maling kok. Kei coba kan ngoten modele ngoten niku. Wong jeneng pamane tak kei lakon mesti kudu dicoba kok.
nak ra nyebar duntake piye? Ngoten. Mula sing biyen kula teng pedhot niku awal-awale arep marahke ngelmu ngono. Suwe-suwe gak. Lah wong sing ngaji iki jebule iki gurdo ngincer ngelmu ning ngoten niku kok. Ora niat ngaji iki ibadah. Are kurban sekti sak pitulute ngoten. Terus kok dhewe ngrasake ndene ngelmu ngono jebule kesekso. Ya are wis lah. Wis utul di kabeh kan. Jebule wong niku paling penak niku nak ndonga ngendelke keselamatan saka Gusti Allah. Nggih keyakinan niku wae. Keyakinan akan adanya energi positif yang bentuk pahala dari ibadah. Niku kok iso namengi donya lan namengi tekan akhirat. Dadi jenengan niku lenggah-lenggah ten mriki wulan mulut ngaten niki. Niki ora krasa nek jenengan iki agek nyeleni energi positif. Nggo agama le ngarane apa ganjaran niku. Dalam bener syafaat kan Nabi Muhammad. Dan ini cara kula ganjaran siksa swarga neraka niku tetep tinemu nawar. Mergo akeh alat-alat sing iso kanggo nerangke. Umpamane jenengan niku nyinau fisika iki ora terangke wis mudeng. Mungkin niku nerangke dina kiamat tapi terus iki ora lepas saking model ilmu fisika. Kiamat iki piye gambangane kuwi awal gejalane piye. Niku nggih pasti nggih Quran. Ning jeneng mawon nak nerangke kiamat, kiamat iki piye to ya wonten niku. Insyaallah jeneng kula terangke. Wong donya niku berkembang terus-menerus. Sesuatu yang berkembang itu pasti akan mencapai titik maksimal. Nah, titik maksimal niku kemungkinannya hanya satu dari dua kemungkinan. Siji bledos, nomor loro geni tambah mengerat meneh. Uangnya ngono kok tambah tua ki awake tambah kisut. Menggeret meneh. Dunyo ki ngono. Lah cuma engko model kiamat iki menggeret apa mbedhos. Itu kan nonton ngono. Niku nggih Quran nggih ngoten kabeh. Ning sing iso paham niku nak sinau fisika. Nah ora sinau niku mbayangke dunyo iku mungkret niku ya angel. Terus umpama ning ya mbayangke dunyo ning mbedhos mbedhos piye kan nonton nggih angel. Niku. Kok gak denak ngerti ini dunia lah gurung bumi ini. Gak denak ngerti ini. Padahal bumi ini hanya salah satu benda di dalam lingkup galaksi Bima Sakti. Galaksi Bima Sakti ini hanya salah satu benda kecil dari sekian miliar galaksi yang ada. Ini pun dia dalam dunia ini pun ngerti. Gak denak ngerti ini ikut yang sakni kita. Ini kalau aku yang pedul ngerti ke dunia ini gurung pedul lah. Nah urung sobat kan juga lah ngerti juga. Ini aku gak merasa salah. Jenengan gambarke nak dunia ki gur bumi niku ya ora salah, wong pancen pengetahuane gur pasis ngono. Niki. Nek nak asline ya ora gur semono niku. Wong nyatane diterangke nggih Alan Vitor niku, nak jeneng kiamat ku planet-planet bertabrakan. Lah dhek ngerti planet ngendi? Wong ora tau sapa jeneng planet ngendi iki kejo gur. Bumi me kita lak dhewe ya ora ngerti sing ada-ada niku. Jenang ki mubeng bumi ki sepira gak. Terus gitu. Tetep iki yo urung ngerti Amerika, urung ngerti. Lah gitu. Terus bumi sar segara ki kepriye ki ora ngerti. Bumi ning jero bumi ki ora ngerti. Yen acara saiki iki ngarani ngalamin jagat iki kira apa? Bumi, bulan, senenge, lintang. Ya kira gek kuwi ngerti. Lintang niku jane wujude piye dhe ora penting ngerti niku pokoke nek bumi kelip-kelip utawa iku jenenge lintang. Padahal lintang ki ora kabeh kelip-kelip, ora kabeh putih. Terus lintang niku yo gedene kepati-pati. Bumi niku sing lintang sing sak bumi ki arang-arang enak. Paling cilik niku ukurane 10 kali lipat bumi niku lintang. Nek ketok cilik basake ngadoe. Ngoten. Jenengan nak ngerti nek lintang sing bengi iki kok sawang ya lintang saiki ngoten nggih. Ya ora, saking adohe perjalanan lintang niku sing jenengan sawang sak niki niku lintang bisa jadi 1 miliar tahun yang lalu agek ketok saiki. Wong jangkauan mata kita itu kan terbatas. Nah jenengan ngono ngertine begitu senen jedul rasane iki wis langsung ngoten. Senenge ketok jedul iki nek wis ana cahayane.
Lah sinar matahari niku begitu muncul keng srengenge tekan bumi niku lek mlaku niku 8 menit. Dadi sinar sing jenengan deloki jam 8 seperempat niku berarti kuwi jane sinar sing jam 8 pinten niku nek disudo 8 menit niku. Lan 7 menit. Kuwi wis itu sudah sinar 7 menit yang lalu. Ora sing saiki muncul. Sing saiki muncul baru kelihatan 8 menit yang akan datang. Itu senenge bulan maksud ini. Nek nak dirasa muni ngono, nak nek ndelok sing kudu mau sing 7 menit rasa muni ngono. Wis paham saiki saiki ngoten mau njenengan merangi ora iso kok wis ben wae. Niku. Lah lintang niku paling dekat dengan bumi niku nak cara nggawa pesawat supersonik sing kecepatane niku 1 detik niku 1,7 juta kilometer. Niku tekane planet terdekat niku 11 miliar tahun. Lah nak kur numpak sepur. Lha dadi ngarani dunya niku ra iso kok. Ya ngerti nate dunya kur bumi iki ora apa-apa ngoten. Alhamdulillah rabbil alamin bayangane dalane nguasani bu yo kursi iki lha iku. Ana kan sekian kadang lu bayangke bumi niku mumet kan. Bumi iki gandul-gandul ora nang taline ora nang cagake. Iki sing nyonggo iki piye? Ngoten. Niki paling penak nyontok ning ngoten niku mbutuh globo niku. Globo terus nggawa gambaran semesta niku penak. Dadi posisi niku ngambang. Bumi niku ngambang di tengah kehampaan alam. Yo benda sing terdekat yo kuwi. Gur bulan karo senenge niku. Ning nyang bulan karo nyang senenge adoh nyang senenge. Nak bangsa nek jarane planet Pluto kadang lho deket adoh lek ora tamper teng nak munculé 76 taun pisan. Terang delok dhewe ya wegah to bumi-bumi dadak malah sing gur ngenteni no. Ngenteni lintang. Terus adoh kadang wah nek nang lintang tiba iki tandane wong sing napa niku. Nak ndonga jare kabuh wonten kuwi biasa mawon. Lintang tiba niku lintang yang berbeda tempat. Nak ra lintang yang apa? Melesat ke atmosfer bumi. Ning ora iso mlebu bumi sebab bumi niku dilindungi napa? Nggih atmosfer troposfer sak piturute. Lah niki nak ora awake dhewe ruang-ruang perlindungan bumi niku wau energi sing tersimpan sing ibadah-ibadah jenengan niku dadi tameng ngoten niku. Mula pun jenengan pokoke mbuh ngerti dalile ngore mang ibadah mau. Ibadah selama kiai niki nanggung nak niku bener mang lakoni. Jenengan tutuke dalile ya ora apa to gitu. Nak kon goleki dhewe ya ora iso. Wis nglakoni mau. Nak ora ngerti ya rasa ngarani bidnah-bidnah ora ngerti kok. Kowe ngerti bidnah kok ning guru kulo. Ha iya sing hebat nak cara model ngoten. Dadi wis pokoke monggo niki dhewe cara maulid ngaten iki monggo konten ade maulid Nabi. Nak umpamane niku bidnah, niku nggen Quran yo ora bumu ora mungkin kandake sing niku pun kuwi terangke dadi rahmat seluruh alam terus cara menungsone kon napa disuruh supaya do seneng. Dilfar supaya waktu bahagia niku yo ora. Niki wau asri ya maca dalil liyane sing mulih mawon. Wong mulih te isih suwe. Ya gak kendo tanggal 12 niku kok mesti. Berarti jeneng kula pokoke senajan sebar tanggal 12 kula terus sing terangke masalah maulid dan ngoten ya. Le masalah salat ya engko nek sebar maulid rampung ben nek ditambah mantep dadi maulid dan ora sekedar mengetikan jeneng lahir nek awake dhewe mergo duwe pengharapan awak dhewe untuk syafaate kanjeng Nabi. Le lakoni wis syafaat ora gur mergo le seneng mboten. Dadi mergo syafaat kanjeng Nabi, lan syafaat kanjeng Nabi niku wujud saking napa? Investasi cahaya, investasi ganjaran, investasi energi sing kok kesimpen tekan akhir. Ngoten. Nggih, ngoten nggih, mugi paring manfaat barokah minat dunia dan akhirat. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعفو منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.